Ingkang pundi kita sedaya tansah dipun paringi hidayah, taufik, nikmat lan rahmat sehingga khususnya setiap wekdal lajeng wabil khusus setiap malam Senin kita kepareng hadir wonten ing majelis ingkang mulya. Mugi-mugi atas keikhlasan kawula lan panjenengan sedaya inggih punika netepi perintahipun Gusti Allah, sunahipun Kanjeng Nabi dipun catet dados amal ingkang manfaat maslahat donya ngantos dumuginipun akhirat. Salawat ugi salam muga tansah kalimpahna dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pundi kita sedaya tansah pangarep syafaatipun Kanjeng Nabi wiwit gesang wonten ing alam dunya ngantos enjang kudur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun dumateng para jamaah punika dawuhipun Gusti Allah wonten ing Al-Qur'an, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhan nasu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sami hafal niku nggih. Sasampunipun sami hafal sumangga kita fahami maksudipun. Teng mriku Gusti Allah ngelingaken dumateng sedaya kawulane sing beryakin beragama Islam, ya ayyuhan nas, hi iling-ilingo sekabehaning manungsa. Napa sing dieling-eling? Ittaqu, padha takwa sira kabeh, padha wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah haqqa tuqatihi, sehingga bener-bener takwamu maring Gusti Allah. Wala tamutunna lan aja sampe sira mati utawa ninggal dunya illa wa antum muslimun, kejaba sliramu kabeh padha netepi agama Islam. Maksudipun maksudipun ngoten. Lah maksudipun pripun? Wonten ing mriku Gusti Allah tansah ngendika, ayo padha wedya sira kabeh takwa marang Gusti Allah. Maksude wedi utawa takwa dhateng Gusti Allah iku pripun? Nggih, tapi sing sinten sing saged njlentrehaken wedi marang Gusti Allah? Nah, kirang kedhi, kirang kedhi, kirang sekedik malih, kurang sedikit lagi. Nah, ngelakoni perintah-perintah Gusti Allah, ngedehi larangane Gusti Allah. Niki, nah. Sebab wonten ing mriki yen kula panjenengan sedaya tansah nindakaken menjalankan perintah Allah, fa insya Allah kita akan mendapatkan kebahagiaan hidup kita di dunia oleh Allah di dunia sampai kelak di akhirat. Nah, kelak di akhirat. Nah, wonten ing mriki napa sing saged membahagiakan kula panjenengan sedaya hidup di dunia sampai di akhirat? Nih, terutama ngelakoni perintah Gusti Allah, padha uga sing wajib utawa sing sunah. Padha uga sing wajib utawa sing sunah. Perintah Gusti Allah wonten sing wajib enten sing sunah. Napa? Jadi napa maksude utawa artine wajib? Napa artine wajib? Alhamdulillah. Wajib nggih punika apabila dikerjakan mendapat pahala, Apabila ditinggalkan mendapat dosa. Contoh di situ ada tiga macam bagi seluruh umat Islam, yang kaya, yang miskin, yang pandai, yang pinter, kiai maupun santri. Yang pokok tiga perkara. Satu, selalu menyebut nama Allah, zikir asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Satu. Yang kedua, sholat lima waktu, duhur, asar, maghrib, isya, dan subuh. Dan sholat lima waktu itu waktunya sudah ditentukan sendiri oleh Allah. Waktu duhur jam sekian, waktu asar jam sekian, maghrib jam sekian, isya jam sekian, subuh jam sekian. Itu sudah ditentukan sendiri oleh Allah. Nah, sholat. Kemudian yang ketiga adalah puasa di bulan Ramadan. Itu yang pokok. Syahadat, sholat, puasa. Niki sing wajib. Nah, lah napa mboten zakat lan mboten haji? Nggih. Nah, teng mriku ada syaratnya. Wajib zakat apabila sudah mampu zakat. Nek durung mampu mboten wajib. Nomor tiga, nomor gangsalipun haji. Haji nggih ngoten. Nek pun mampu wajib haji, nek dereng mampu nggih mboten wajib haji. Niku sing wajib. Napa teng mriku sing sunah? Perintah Gusti Allah. Teng mriku dipun ngendikaaken adzkuruni adzkurukum wasykuruli wala takfurun. Niku ngeten pripun? Mbok mboten mawi paham nggih? Keju niki suwe-suwe. Iki kok dengarane abot niki niki. Nah, wonten ing mriku dipun wastani udzkurullah wa man adzkuruni fadzkurkum wasykuruli wala takfurun. Artosin kita berzikir kepada Allah, menyebut asma Allah. Wabil khusus di situ yang disunahkan oleh Allah adalah berzikir sesudah melaksanakan sholat wajib. Itu semua adalah firman Allah. Astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Itu firman Allah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu. Itu semua dalam Al-Qur'an, Allahumma anta salam sampai Fatihah, sampai ayat kursi, sampai selanjutnya. Itu hukumnya sunnah. Dilakukan setiap bakdo sholat wajib. Nah, nek wajib teng mriku niku wau ditinggal dilakoni oleh ganjaran, ditinggalke dosa. Nek sunah dilakoni oleh ganjaran, ditinggalaken boten dosa. Namung teng mriku keutamaane sunah. Kula lan panjenengan sedaya umpamane bar salat Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun lakoni wajib, enggak jadi masalah. Namun kalau kita melaksanakan sholat, sesudah sholat kita berwirid astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah ping tiga kali. Ini banyak juga manfaatnya. Insya Allah dosa-dosa kamu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga bisa di situ napa niku ngijoli salat wajib, menawa salate enten sing kleru, enten sing salah sebab sarana zikir niku, fa insyaallah nih, fa insyaallah saged di ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, niku ingkang kedah kita utamakaken. Jadi tadi sudah dibahas sama siapa, Pak Opo itu. Nah, sunnah itu adalah dilakukan mendapat pahala, ditinggalkan tidak dosa. Namun bagi orang Islam yang sudah Mendalam Islamnya, meninggalkan sunnah itu rugi. Meninggalkan sunnah itu rugi. Sebab malah nek lakoni sunnah oleh ganjaran, ora nglakoni sunnah ya ora dosa. Ning kira-kira umpama sampean ora kerja diwehi duit, niku seneng napa mboten? Nen ora kerja, ora nyambut gawe kok diwehi duit, niku seneng napa mboten? Lho, napa enten peraturan sing Islam sing kados ngoten? Peraturan Islam sing wong mboten kerja diwehi duit niku wonten napa ta mriku? Zakat. Itu zakat. Nuwun sewu, umpamane kados teng mriku, kados dene wong sing sugih, maaf, kados dene Pak Haji Jajan niku saged nampa zakat wong sugih. Sebab napa teng mriku? Dheweke sabilillah, yang memperjuangkan adalah masjid ini namanya sabilillah. Itu bisa menyimpan zakat. Jadi orang yang selalu apa itu menegakkan hukum agama itu adalah dinamakan sabilillah. Nek neng teng dusun nggih, kadang-kadang kiai sing guru ngaji kan mesti oleh zakat. Teng mriku saged teng mriku. Berjuang. Itu yang sunnah. Mila wonten ing mriki dipun wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mula jangan sampai engkau meninggal terkecuali dalam keadaan Islam. Niku sing bagus. Nah, wonten ing mriki qala Utsman radhiyallahu anhu innal mu'minina ayyakhafu min qibalillahi ta'ala ayyakhudha minhul iman. Yang mriki dawuh innal mu'minu, sesungguhnya orang mukmin itu harus selalu takut kepada Allah. Selalu takut kepada Allah, takwa kepada Allah. Apa yang kita takuti? Apa yang kita takuti? Jangan sampai kita dikatakan masih sehat seperti ini, rajin ngaji, rajin sholat dan lain sebagainya, sodakoh dan amal jariah, bosone mati dicabut imane dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Boten sekedik sing kados ngoten, Pak. Mriku napa sing teng mriku dipun aturaken man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah nggih dakhalal jannah. Artinya barang siapa yang akhir nafasnya bisa menyebut kalimat la ilaha illallah, nah, itulah tandanya ahli surga. Ini kadang-kadang kula panjenengan sedaya kathah nunggoni wong sing ahli ibadah, salat sak piturute, arep ninggal dunia, arep mati teng mriku pun men keming kemawon diwarai Allah Allah, nyebut Pak, nyebut Mas, nyebut Mbah, Allah Allah pun mendel mawon. Mendel mawon. Nah, niki bang nggih kula bahas kali Pak anu niku sinten asmane? Pak opo niku lho, sinten asmane? Nggih. Nah, niku disebut kados ngoten. Napa teng mriku? Nggih, kula lan panjenengan sedaya lali. Nggih. Eling-eling nek pun ngaji kados ngeten iki kaya paham-paham estu. Kaya dirungok-rungoki tenan. Ning mungkin medal saking masjid wis lali apa sing dikaji mang. Niki. Nggih. Pak mriku niku wau man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Nah, teng mriku wonten ing mriki dipun ngendikaaken nggih. Teng mriki dipun ngendikaaken an Ibnu Abbas qala al-lailu wan naharu arba'a wa isrina sa'atan. Sehari semalam itu kesemuanya ada 24 jam. Peringatkan itu pun fahami ingkang saestu. Wa qalu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah arba'atun wa isruna harfan. Kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu ada 24 huruf. Ya, jangan hitung, mungkin itu ki griya. Tulisan la ilaha illallah sama tulis la alam i lam ha la ilaha illallah. Itu mungkin jangan hitung. Mesti wonten 21 jam. Selajengipun kang mriku, faman qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kafara kulla harfin dzunuba sa'atin fala yabqa alaihi dzanbun. Jadi sinten tiyang ingkang ikhlas lahir batin khusyuk anggenipun maos kafat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sepindah, namun cukup la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dosa sedina sewengi sing di ngapura. Satu hari satu malam 24 jam, lafat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ada 24 huruf. Setiap satu huruf dari kalimat la ilaha illallah bisa menghapus dosa satu jam yang kau lakukan. Jadi nek maca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dosa sedina sewengi di ngapura dening Gusti Allah. Mungkin lho kok penak men gitu. Tapi mungkin syaratnya dipun terangaken wonten ing wingking. Nah, fala yabqa ladinu idza qalaha fi kulli yamin marratan fa kaifa biman yaktsuru min qauli la ilaha illallah. Nah, membaca kalimat la ilaha illallah sekali, Muhammad Rasulullah sekali, dosa sehari diampuni, sehari semalam diampuni oleh Allah. Nah, itu lah bagaimana kalau apa itu ada orang yang membaca kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sampai sehari 100 kali. Nah, 100 kali. Jadi nek maca kalimat la ilaha illallah biasa niku wong-wong tahlilan kan ngoten haji nggih. Nek pun la ilaha illallah, la ilaha illallah 100 dia 100 kali, 100 kalinya ditambah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha 100 kali Muhammadur Rasulullah. Nah, wa yaj'alahu lahu ikhwani in kuntum asina fayaqulu la ilaha illallah fa innaha tukaffiru dzunub wal isyan. Teng mriku maka diingatkan, wahai para saudara-saudaraku, senanglah kamu membaca kalimat la ilaha illallah, diperbanyak. Andai kata kamu sudah tidak mempunyai dosa, kamu masih istiqomah dalam membaca kalimat la ilaha illallah, maka dosa orang tuamu, dosa ibumu, dosa istrimu, dosa anakmu, dosa pembantumu, dosa keluarga satu rumah akan diampuni oleh Allah Subhanahu dosanya. Oke, Pak. Selajengipun fa inna kafiru wa in kuntum ta'iina fajaddu imanakum yaqulu la ilaha illallah fa innaha tajdidul iman wa turithul amna wal afwa wal ghufran. Apabila orang yang selalu taat mendapat melaksanakan perintah Allah, wong sing selalu rajin nglakoni perintah Gusti Allah, salate, wiridane zikir la ilaha illallah, selajengipun puasane, dumateng tangga teparo keluarga tansah menghormati. Apabila kamu kemarin atau dulu-dulu banyak dosamu dan kamu selalu menjalankan kemaksiatan, dengan bacaan kalimat la ilaha illallah akan dihapus dosamu oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan insya Allah Allah akan menjadikan bagimu adalah surga. Niki, Pak. Nah. Mula wonten ing mriku sumangga. Nah, sebab wonten ing mriku nggih wonten lelawanane. Nggih, qala syayatin. Setan teng mriku padha ngomong. Setan do ngomong. Nah, ahlakun nasa bidzunubi wal ma'asi. Saya selalu memengaruhi setan itu. Saya selalu mengaruhi dan apa itu mengajak kepada umat manusia yang beragama Islam. Saya ajak melakukan dosa dan maksiat. Atau bahasa lain bisa, saya akan merusak umat Nabi Muhammad adalah saya cara Jawa ini saya jelomprongkan, napa nek bahasa Indonesia? Saya jerumuskan kepada perbuatan dosa dan maksiat. Namun manusia itu juga bisa merusak saya. Nah, salajengipun wonten ing mriku fa inna ahlakuni bila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah astaghfirullahal azim. Nah, setan saged nggodha dumateng kula lan panjenengan sedaya melaksanakan dosa dan maksiat, namun sesudah kula panjenengan sedaya digodha kali setan, rajin istiqomah membaca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, setan akan hancur. Dosa yang kita lakukan adalah akan diampuni oleh Allah. Estu. Jadi mula kula lan panjenengan sedaya sumangga sami di istiqomahken anggenipun, walaupun boten dados salat. Walaupun namung teng ati. Nggih, sebab nek kula panjenengan sedaya niki wis do bar nyawah to nggih. Ini kadang-kadang diakek pegawean. Nek kula panjenengan sedaya lali kalian Gusti Allah, Pak, nuwun sewu, nggih. Dek winginane wayahe nyawah kelingan salat zuhur napa mboten? Kelingan salat zuhur napa nutukne nyawahe napa ninggalne sawah salat dhisik? Nun? Nah, yang mriku. Sepisan, Pak, niki. Berarti kula panjenengan sedaya kalah kalian pengaruh setan. Pertama. Sing kedua, niku reng enteng, Pak. Mboten pekerja, mboten apa. Namung enten tamu dayo. Omong-omongan jagongan sampai omong apa niku masalah kepentingan. Krungu azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Piye kita tinggal apa tak jagongi? Dayohe ora pamit, ora pamit-pamit. Cobi sampean ngebotne dayoh napa ngebotne salate? Nun? Lah niki. Ini ki ada napa niku merupakan pengaruh setan. Nah, dan mriku kedahipun pripun? Nek umpamane kados ngaten, kula kita langsung Allah adalah selalu daripada tamu yang ada di sini adalah lebih dekat kepada Allah. Jadi yang mriku pun salat apa dereng, Pak? Pun monggo anu salat riyin. Nek pun salat pun kula tak salat riyin nggih, ngoten. Kira-kira sampean wani pamit kados ngoten kadang tamu? Saya wani. Eh? Saya wantun. Nggih kedahe wantun, nah kuwi kedahe. Nih. Mula teng mriki fadilahe tasik waktu nih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma alal ardi rajulun yaqulu la ilaha illallah wallahu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika manusia itu masih hidup di atas bumi, kados kula panjenengan sedaya, Senang membaca kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil azim illa ghufirat dzunubuhu walau kanat misla zabadil bahri. Fa insya Allah, Allah akan mengampuni segala dosa-dosa orang tersebut walaupun seumpamanya dosanya itu sebanyak pasir samudra. Niki, Pak. Niki fadilahipun kula panjenengan sedaya zikir, ingat kepada Allah. Sebab napa niku wau kula aturaken, adzkuruni adzkurkum. Barang siapa yang selalu ingat kepadaku oleh Allah, kepadaku Allah, fa insyaallah adzkurkum, aku juga akan selalu ingat kepada orang yang selalu ingat zikir menjemput namaku, nama Allah. Ingatnya Allah pripun? Elinge Gusti Allah marang wong sing seneng zikir nyebut marang Gusti Allah sepindah, fa insya Allah akan dijauhkan dari segala musibah dan penyakit. Niki, Pak. Mungkin tambah sekedik. Nomor kalihipun, dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaping tiganipun, rezekinipun badhe dipun gampangaken dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, yang keempat, ia akan insya Allah besok matinya dijadikan oleh Allah mati husnul khotimah, aman dari siksa di alam kubur sampai kelak di hari kiamat. Mula wonten ing mriku dipun ngendikan, dipun aktsiru dzikrullah haitsu makunta, dawuhipun Kanjeng Nabi. Moko saking menika ayo padha ngekeh-ngekehno zikir marang Gusti Allah ning endi wae sampean ana. Mboten kok nek namung teng masjid tok, mboten kok nek namung wancine tahlilan tok, mboten kok namung nek bakdane ajeng salat sak pituruti, dimanapun saja. Terkecuali kula sering napa niku ngatur nggih, zikir niku sing haram. Haram zikir malah dosa. Teng mriku siji, nalika jenengan kumpul karo bojone. Kadang-kadang enten sing nggih, enten sing takon. Lah niku pripun? Enten sing takon ngoten niku pas ngaji lah, yang sing ngaji-ngaji nggen kula. Lah pripun, Pak, nang mriku umpamane? Lah pripun? Nggih, pas kampuk kumpul karo bojone krasa penak, alhamdulillah penake. Umpamane pripun, dosa malah teng nek dipun ucapaken. Ning nek teng batin mboten sepindah. Nomor kalih, pas jenengan teng kamar WC. Nggih, teng kamar WC. Dilarang teng mriku zikir. Duh. Lah mlebet, ajeng teng mlebet teng kamar WC kan enten dungane. Bar WC kan wonten dungane, nek dungane arep mlebet teng kamar. Ampun ngantos teng jero kamar WC. Bakdane WC nggih ngoten, metu wonten ing jawine kamar WC, pun ngantos teng WC. Kadang-kadang nuwun sewu niku nggih, Pak Yai nate ngendikaaken teng mriku niku. Pas astagfirullahaladzim kok angel, nah teng mriki. Niki mboten pareng. Harus kita selalu ingat, artinya kita mengagungkan asma Allah. Nih. Pun sepindah teng mriki niki enten wong sing maidu. Tahlilan kuwi ora enek ning jero Al-Qur'an. Sing nerangke tahlilan. Nih. Nah, sing diarani tahlil niku napa? Tahlilan. Mongko wong Islam kudu duwe napa, pedoman sekawan macam pedom: Quran, hadis, ijma, qiyas niku. Nah, teng mriki niku tasih hadis. Tasih hadis. Jadi enten sebagian umat Islam sing namung kagungan pedoman kalih Quran, hadis. Wonten teng mriku. Nah, teng mriku hadis an Abi Hurairah bisanadin sahih. Hadisnya hadis sahih. Man sabbaha fi duburi kulli sholatin. Fi silsilatin wadi al adadi mi'atin wa tasbihi mi'atin tasbihatihi wa halala mi'ati tahlilatin. Dan iki ghafarallahu dzunubahu walau kanat zabadil bahri. Teng mriki maksudnya, barang siapa yang senang membaca tasbih kepada Allah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi tok, mboten napa-napa nggih, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, napa malih dicukup diterusne ngantos limang kalimat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, bagus. Nggih. Wonten ing mriki selajengipun wa hallala mi'atin, dan membaca tahlil kalimat la ilaha illallah, tahlilan. Nah, tahlilan nanti mriki di dalam membaca kalimat subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah dengan ikhlas lahir batinnya, selalu dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki, Pak, niki sing sing utama. Akeh-akeh menuso niku namung la ilaha illallah, la ilaha illallah ning lisan tok. Napa malih pateng maca lafaz la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah nek diundang kenduren. Sebab napa? Ora tau maca lafaz la ilaha illallah. Engko diundang tahlilan teko, sebab apa? Engko oleh berkat. Ning nek kula panjenengan sedaya pun kados ngoten. Diperbanyak membaca kalimat la ilaha illallah. Nah, wonten iku ghufirallahu lahu. Allah akan selalu mengampuni segala dosanya bagi orang yang senang membaca kalimat la ilaha illallah. Nih, walau kanat, walaupun to dosanya orang tersebut sebanyak pasir samudra. Mula sumangga kula lan panjenengan sedaya sak bakdane salat sing seneng wiridan zikire, dan senajan teng mriku insyaallah kula lan panjenengan sedaya sampun dipun wastani kudu wong sing seneng zikir. Nih, teng mriku pun dipun aturaken piyambak, nalika panjenengan sedaya medal saking dalem kudu doa. Nih, selajengipun jenengan ajeng nglakoni punapa kemawon nggih kudu zikir bismillahirrahmanirrahim. Cekap nyambut gawe alhamdulillahirabbil alamin. Kesandung utawa kedaduk innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Niki pun sampun wonten dasar napa saking Kanjeng Nabi ingkang kedah kita lampahi. Nah, sebab napa? Itulah wahada alamatul mukmin, kata Rasulullah. Orang yang yang senang berzikir kepada Allah, itulah tandanya orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun, mbok pilih wonten sing tanglet. Monggo. Nuwun sewu nggih, sing banter mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki Kabupaten Mbak Khalid, Bapak. Nggih. Iki masalah pemakaman. Pemakaman niku tunggal. Niku damel tunggal niku pikantuk mboten niku kaliye yang untuk makam lalu biasanya disukani daharan. Nggih. Kali aku wonten iki. Nggih. Panjenengan Pak Ustaz nggak kula ngoten. Jadi kalau dimakan di dalam pemakaman itu sebetulnya haram. Karena apa? Yang kita disiksa, kalau kita main enak katanya. Itu nomor loro sing mboten. Yang tigane, khususnya untuk perempuan yang melayat itu katanya nggak boleh ke makam apa ya? Orang perempuan. Heeh. Pun. Sing pertama pun apa? Itu au damel sendal. Damel sandal. Nggih, teng pemakaman. Yang kaliye dahar kalau minum. Niku ten pemakaman damel galian gitu lho. Nggih. Nah, damel sandal utawa sepatu teng makam niku sing dipun larang sandal utawa sepatu sing kenging najis. Nek bersih biasa mboten napa-napa. Sebab napa? Yang mriku juga tanah makam itu ada yang kena najis. Sepindah paham nggih? Damel sandal ning nek sing mboten kenging najis mboten dadi masalah. Kemudian makan di masjid itu juga haram memang. Lah nek dikirim karo sing anu ta mriku, umpamane karo sing kadang sing kesri pandeng nggih, dikirim. Niku asal ta mriku ning maka nedine sampun ngantos teng makam, di luar makam. Paham? Nah, tiang setri teng makam teng mriku mboten jadi masalah, ning nek kudu ndamel katok. Damel katok. Lah nek mung cewek tok uduk, nah niki sing mboten bareng. Haram teng mriku. Nih, jadi betul sandal utawa sepatu sing kenging najis sing mboten bareng. Selajengipun dahar teng makam pancen mboten angsal, hukumnya nggih haram, kedah digawa medal wonten ing luar makam. Tiang setri wonten ing makam teng mriku nek udo tegese mboten gawe rangkepan katok niku sing haram. Nek damel rangkepan katok mboten dadi masalah. Nggih mboten, Pak. Nah, sing ketara niku nuwun sewu lho nggih. Dados teng makam niku leres wong mriku, wong sing mati mboten roh napa-napa. Niku jasate wong ning teng rongok rohe wonten teng mriku. Jadi umpamane anu ngono ketok yu lho ngoten. Lah niku sing mboten bareng. Napa ngeten, Pak? Napa roh niku saged anu? Napa niku ngelihat tiyang sing teng donya? Oh nggih. Nggih. Saged nembus nggih. Nggih. Monggo. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini maaf pertanyaannya di luar tema dan mohon maaf pula apabila ada dari saudara-saudara kami yang kebetulan hadir di sini yang dengan pertanyaan ini bisa ada yang terjadi seperti itu. Jadi jangan merasa tersinggung, maka mudah-mudahan menjadi ilmu dan menjadi bisa merubah yang pernah kita alami. Pertanyaannya, Pak Ustadz, ini sudah lama sekali. Dikala pada saat itu saya pernah berjamaah di Masjid Beringin yang memberikan tausiah setelah salat subuh yaitu Bapak Kiai Haji Buhari Jawad almarhum. Di situ beliau memberikan keterangan yaitu dikala setelah habis doa hanya kurang lebih sekitar 7 menit, beliau menjelaskan kepada jamaah yang ada di situ, apabila kita mempunyai anak yang sudah 10 tahun ke atas, itu agar dipisah tidurnya, jangan dijadikan satu dengan orang tuanya. Satu. Kedua kalinya, orang yang sudah berumah tangga, kalau bisa itu dari sejak berumah tangga sampai meninggal, jangan sampai pindah kamar. Nah, beliau mengatakan yang dimaksud jangan sampai pindah kamar itu apalagi kalau suatu misal orang tidur tidak satu ranjang, sedang dalam keadaan katakanlah berselisihan paham dengan istrinya suatu misal. Nah, sedangkan perselisihan paham antara suami istri, jangankan orang lain, anak pun tidak boleh tahu. Nah, maka jangan sampai pindah ataupun pisah ranjang. Yang diboleh itu beliau sambil ketawa, boleh pisah ranjang dikala istri kita lagi haid ataupun katakanlah kotoran. Nah, yang saya tanyakan ini, Pak Ustadz, adakah dasar dari Al-Quran atau dari Al-Hadis atau hanya ijma'nya para ulama yang katakanlah anak apabila sudah berumur 10 tahun harus dipisah dengan satu kamar dengan orang tua? Yang kedua, jangan sampai pisah ranjang sehingga sampai ketahuan sama anaknya itu sendiri, apalagi kalau mungkin ada masalah. Nah, yang diboleh katanya hanya apabila lagi datang bulan, itu pun sambil ketawa. Nah, mohon penjelasannya, Ustaz, adakah dasar dari Al-Quran ataupun Al-Hadis ataupun apa namanya itu merupakan suatu ijma para ulama atau keputusan? Nah, alhamdulillah. Itu yang pertama, anak. Anak apabila sudah umur 10 tahun harus dipisah, jangan sampai tidur dengan ibu dan bapak. Itu ada dasarnya. Sebab apa? Ini mungkin anak lelaki ya, maksud anak lelaki itu sudah manjing balig. Manjing balig. Nah, nanti dikhawatirkan tadi apabila sampai ayah dan ibu melaksanakan kewajiban sebagai suami istri, itu tahu ini adalah merupakan dosa pertama. Keduanya, anak harus pisah dengan orang tua apabila sudah umur 10 tahun. Nah, apabila sudah umur 10 tahun, di situ kita melatih. Apabila kamu mau tidur, nak, nah, ini kesemuanya mungkin itu disunahkan, sunah Rasul. Pertama, apabila engkau mau tidur harus wudhu dulu. Diutamakan. Sesudah wudhu mau tidur, sebelum apa itu kita tidur, nopo ngletak dan turun-turun. Itu bacalah ayat kursi. Sesudah baca ayat kursi, bacalah kalimah tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Apa maksudnya seperti itu? Orang yang melaksanakan seperti itu, wudhu dulu, kemudian membaca ayat kursi, fadilahnya, apabila Allah akan menurunkan musibah di rumah itu karena ada yang membaca ayat kursi, tidak jadi diangkat lagi, dilemparkan ke laut. Pertama itu ayat kursi. Kemudian subhanallah walhamdulillah dibaca tiga kali setidak-tidaknya. Nah, ini walaupun seandainya orang itu sampai tidur, tidurnya dicatat sebagai orang yang selalu zikir kepada Allah sampai malam sampai tak.